Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu menunjukkan pukul jam 7 kurang 5 menit. Ini keadaan rumah Bawang Rujak niki kula badhe saking pasar niki nggih mun tak persiapno dagangane lek kuwi. Lah niku biasa niki tak rujak nggih ngoten niku dagang. Lah niki niku pripun nggih niki nyuwun solusi kali panjenengan pemirsa niki kan nganu udakara niku napa niku jenenge tarup niki kangge ngantenan niki kan pun badhe. Lah iki mbongkari niku apike iki kepiye aku ya ora njowo ngeten niku apa tak bongkari saiki apa dibongkari soapan iki ora njowo kanggo yup-yupan niku jenengan sing wis nate duwe gawe mantokno anak iki apike ngono lho aku ora njowo. Kayak aku ngoten iki ya mbongkar niki ya sak senenge lah jenengan kan duwe patokan. Nek kula niku ora duwe patokan blas niku. Lah niku gedange nggih padha nganu. Padha loyo niki. Lah niki tarupe kula niki ajeng tak bongkar niku minta solusi kalih panjenengan pemirsa ingkang kula tresnani niku pripun niku saene. Iki apa gedange tok tak dono apa piye terusan sing apa iki tarup ya tarupe niki apa timbano ngeten kula niku ya rada bingung niki sebab nek kanggo tiyang Jawi niku nek menawi enten tarup ngeten niki niku suatu tondo punya hajatan mantu dadine ngeten niki nek kanggo kula lho niki nggih nek sunat kan mboten ngeten niki dadine niki pripun iki tak bongkari soapan niku ya kemang. Dimasak nopo? Ape budal kerja bose iki dikei sarapan nopo lak ya ngono. Wah, kucinge teng grimbung iki. Tak bukake copat-copu. Iki tak buka isine apa? Badalah. Panganan sambel. Copat-copu iki tak buka isine apa? Badalah. Alah iwak dengi. Iwak maneh. Bojoku mbene diparake kok aku yo nggumun. Mbok bos iki ape mangkat kerja ki dipersiapkan aku kira ning kantor niku rek barang-barange ana ngomah sarapan kuwi lah kae apa oh alah kon di yumang yu koe kuwi tuku apa kuwi enak ada cangkeme kuwi sing ora enak ngombe es kok genjot ae aku melok ngombe banyu es yo padha ae melok pilek aku saiki wegah ngombe banyu es anggekku to cuaca panas randu blatung bareng ngombe es are melok diobati apa masak apa ngene iki aku yo bingung aku gawe selera apa tak dono karo ngono iso tengah tak dono aku duwe iwak enak bentot tak ngono iki lokal BTM didol maem kada sitok dengan ane pintu dibulek papat bisa telu didol maem kae iki kan gak tak dol iki nggo lanangan betul nek sindingi tak dol kan mergo ya wonge rada rasa-rasen BTR didol BTM didol ayo piro karo payu 100 iki kon jek pitik larang sun wis rada ngono tak tukono
babon ngono lho. Iki lancuran iki timbang kok gitu ae. Nangit kuwi ngono. Dadi iki piteke kan akeh lanange. Iki lanang sitok ngono lho wis. Iki Bangkok ki nganu ki. Larang. Niki Bangkok beda adol iki iso tekan 200. Bangkok lah wong aku ya ora mudeng ki mbok Bangkok mbok ora. Oh tak taleni ngene. Dingi mbok talani loro beberane tau juni san makune rada pincang. Nek talen loro kan nek ucul-ucul cekelane genah. Kuwi iki sing iki tak barno nggo lanangan. Wis saiki lanang sak pirang-pirang babone sitok yo. Lho dek sore udan dene. Saiki anu dikirimi iki terus karo anak wedok kok sono. Ndi wis dikirimi neh. Wis dikirimi neh. Nang yo maaf pemirsa yo kirimane video untuk kualitas gambarnya memangnya ora seperti video video Iya. sebab kamera yang dipakai untuk nyuting itu kan yo bukan HP milik YouTuber, jadi yo milik orang biasa ngono yo. Jadi ini kualitas dari HP ku yo ora seperti milik YouTuber. YouTuber iki HP ini larang-larang. Nek ora YouTuber tuku HP larang ngono kan yo ora. Banyak ya bene anakmu ora larang lah. Ancene nek kiriman kuwi yo hasilnya beda. Ora kaya asline ngono. Ayo. Kok HP ini paling banter ya rego 3 juta. Iku tak HP konsumsi untuk selain YouTuber iku termasuk apik. Nang kayak untuk YouTuber HP sakmono kuwi iki ya kualitas gambarnya rung iso dienggo mergawi. sah, tak kira pipimu ki kok di santap sapa cike? Geteh apa? Kae banyu dan deres guys. Randu blatung dan geluduk deres. Aku wis pegang ngopi nganu iki. Iku lho ka kucing iku lho wonge nganu iku kucing Singapura ya kucing ndek. Kucing iku lho kucing ngemik loka iki dirabeni karo dirabeni karo kucing Jawa. Iki ora saiki iki diliarno iki gak tau turu ning omah iki timbarno ae. Engko nek mulih iki loka kucing ngemik iki mulih dhewe. Ora njaluk mangan diliarno iki. Iki dhisik kan waktu ndek kerja ning kok Ragen kae dadi kerja ning garmen dikai kucing anakan cuwilik karo Plus padha kula padha putih gorene iki. iya padha iki dikai kucing kan anak-anak dadi pirang-pirang. Alah, Iki didol piye didol payu. kucing kok didol. Kuwi tak weno sapa sing gelem kok. Iki lho ngekeki mangan terus iku lho ka kucing mape diweno wong karo manem iki lho. Iki wis dikawini karo kucing Jawa, so iki anake ya padha ae wong iki asli dudu angsel iki. Iki kucing iki jenenge kucing Anggara iki dudu asli. Iki yo blasteran iki kucing Anggara nang kucing blasteran Jawa. Buyak, Pak, buyak. Iki ya blasteran. Ora apa-apa, Pak. Buyak. Iku arep di nganu kuwi wis ora tau sapa omah iki. Dek sore ku dikurung ning ngadep bengi dikek ning omah ae, kan neletok ning jero dadakan. Senengane pentut tenan toh kandhani kok. Iki ape tabung malah udan. Iki tak kompon tuku wineh waloh iki mau pengen udan, iki engko tak ritane sing ngono kowe. Tuku wineh waloh ning gone Joabu iku 5.000. Kilo. Kok tok enek loro. Rene lho, loro. Iku tak warai iki kan tak surekno nganu. Tak surekno makanan enak.
engko tak warai iki engko digawe konten oseng-oseng. Alah bendino kok ngoseng-ngoseng pentut. Dinopo wong wis suwe. Lah isine YouTube mengko oseng-oseng pentut terus. Ora. Kok Ya ora apa-apa enak engko dimasak. tolong iki lho. No. Jarane ora kuwi lho ora doyan oseng-oseng pentut jenenge marai ngilesi opo. Mari kuru yo awake. Dikandani lombok urip, guys. Iki lho ning kota, oseng-oseng. Tak kira nganu. Pak. Dikut tinggal. Lek isih enom. Wis sandang di anu saiki kok. Kowe sing doyan kowe kok. Nang iris. Aku pengen kantor kok. Lah, diluke kok. Oh, diluk piye iku jam piro to kowe? Dang. Oh tetep gak tak konten legah aku. Masak dibumboni kok iki tak ojek to. Yang dirisi keser jadi boni jadi gue sarapan. Aku sarapan karo blok kok iki kok gawe acar. Besok ora pedas. Di rum. Buka lah. Kowe iki ndene kualitasé besone ini usia. Oh, ya. Iki juwet ae sewenenge ra karuan nang kene angin dhewe. Kita masak dhewe. Kudu seneng koyo iwak. Tuku jangan lode kok. Jangan lode ya iso, kok kan duwe tuan sikalan to. Dis bosok. Sikalan jangan lode lho koyo iwak kebu. Jangan lode dibumbu sing anu buka kuah adalah kue enak murah penggulu ini Sulawesi ini yo apa enak panganan ini pentut udang ini apa enak Ya enak malah wongnya saiki nganu ngewangi pae digawekno video terus wah digawekno video terus daging kok tak yo kantuk duwe ra yo nganu ngirimi dhewe ngirimi ora yo gak paling lah apa kok kono ya tergawe seneng alah kok watu pilek kok guru-guru yo ketularan kowe kakan ngombe ngaku neh sing salah sak kulkase lho aku ora nyedak kowe kok iso turune Di, aku ora turu mbek kowe. Kowe kelonan kendang ae ngono kok, kelonan gitar ae. Nanti ini dimasak. Jangan ludeh wis. Yo jangan ludeh. Ngoseng-ngoseng ngamis terus. Jangan ludeh. Jangan ludeh. Sing buket. Banyune ora usah akeh-akeh. Aku ning Sumatera kaya pangananku ngene iki dinganno karo anu adalah kuwe nek ora buru-buru. Niki kowe. Cek topine iki jupuk topine anakmu kok putih. Wah, lagi ora gosong kabeh. Iki engko kowe kan jangan lode. Aku kok tak teko kok kantor. Iki engko gathoke jangan lode iku sambel tomat. Jangan lode sambel tomat lawe tempe. Iku oh enak kita guru-guru jadi masakan Kalimantan jadi masakan Sulawesi ini jadi manis sih lah ini deh ning kono ki ora iso masak dene masak ora iso masak iso aku balik kok masak kok ini kita warai kowe enak selera dhewe iki dijipuk aja mbok bayarno. Nek iki Lho ki gak samarai, nek roh dadi jupuk.
Kok marahi terus? Piring pecah kuwi yo akeh. Tak warai iki engko diumbah sik, apa mbok godhog sik, banyune diguwah, banyune ta ora mbok guwah. Rasane iki engko Lah wong kowe nek masak ya biasane langsung mbok bumboni mbok godhog. tak guwah le kadang-kadang tak umbah sik mentang iki diumbah sik, gagake beroto ilang. Kalau langsung ini ki mbok mangkok belum sepet. Nah kowe nek masak jangan gori, aku ki diwarai karo nganuku, karo deku jenis mati di Sumatera kae. Dipaini. Kowe lek masak jangan gori, jangan tewel supaya tewel iku empuk melumut. Carane didono. Tewel sekali diubah iku. Aja mbok ubah. Langsung ke pasar ngono kuwi langsung mbok godhog. Ngotek mbok godhog banyune lagi mbok buah. Lagi mbok masak, lah nek mentahan mbok umbah. Engko mbok godhog kaku kaya barange wong lanang ngono lho. Aku diwarai kuwi. Aja mbok godhog, aja mbok umbah, jangan tewel iku nek arep godhog jangan tewel supaya tewel iku empuk melumut enak ngono kae ora kaku. Iku ora oleh diumbah, baju jake enek dadake iku langsung digodhog. Setelah digodhog nanti airnya dibuang baru dimasak. Weh, ngene. Wis tak praktekno. Dik apa nek praktekno kowe? Tok kae lah tetep ngono. Iku aku tenan kuwi. Sing marai kan dipaini kae. Aku kan yo tau meronde jaman Sumatera. Saweneni. Itu kan masakane enak kae dipaini jaluan. Mbak ini Pak. Nah, saya yo gue mau masak. Lah kowe gak walah. Ingetno jangan tewel. Tuku ke pasar. Wah, umbah trek lah. Dik apa aku masak jangan tewel. Barang digodhog kan ngeteceng nek ora gelem melumut. Kowe iki mitnah aku terus, aku ora tau masak mbok ngono. Jangan tewel di apa aku jangan tewel. Jangan tewel aku ngono ki gak masakan. Tuku kuwi. Dah aku ora tau masak. Nengane nganu wong terus. Lho PTM didol manem iki lho karek sitok saiki. Raka, ora tak dol ka, tak dol sitok tok ning lho, mergo wis nganu. Wis rodok-rodok piye ngono. Iki pitike nganten yo. Niki yo jagoan yo tetep ora tak dol lah. Dikene Rika karo dikai apa? Ya kaya babone sitok wis manak telu. Ini kok ono kang pisan lho. Iki tak mbarno nek iki yo diopeni le. Nek saiki lanang sak pirung-pirung kon ngopeni yo gak modot ta. Anggen duwe pitik gak senong iki. Anggen duwe pitik iku lho anu tok kelenger ngono kan. Ilang. Mancane yo usum gering kok enek gak usum gering yo gak apa-apa, Dik. Ilang kae gak mulih. Wis dipek uwong kok wisan kok. Lah kae pas mulih pisan kae gak mbok cekel mbok barno kok. Lah tak kira ya wis mulih wis nganu ngono lah kok wis dicolok. Pitik babon are ilang. Saiki wis netes sak wis aku seroh kok nang ndi nggone kok. Netes endi? Ya wis ben seneng-seneng ya wis ben kok. Cekel ae. Engko nek ngakoni ya wis mosok aku mbok ngongkon anu ndek nek muni oleh tuku kok. Tuku opo kene iki lah. Oleh tuku ucul jare terus mulih neh. Oh, ala wong kuwi lho, pitik kuwi cul cilik diopeni iku pitik anakan. Lah ya wis to aku kalau gak apa-apa sing penting aku roh wis nek nang kono. Dilakoni. Heeh, wis pengen kok. Oh, alah. Untuk ganti pitik pitu. Tambah loro. Pitik nganten kok. Iya. Malah untuk ganti akeh kok aku ngono ae. Dipek wong yo ben. Pitik iki kembar-kembar kok. Pitike didol, utange akeh lho. Jarine.
Ora yo guys. Kakean pitik lanang ngono lho gue ngengeh tok pitik sitok iki lanang iki nggo lanangan. Ya sudah sekian dulu ya keadaane omahe kaya ngene iki lho ya tak dono ae ter nggo tampa kangen anake sing ngono ning aduh kono nek ngerti keadaane nek ya youtuber ngene iki ya diabari upload dadine ya padha wae lah tetep yo apa iki tetep yo wis ngerti keadaan sak bendinane beda. Seorang perantau itu seorang perantau dari orang tuanya atau keluarganya tidak youtuber itu tidak mengetahui dari kondisi sehari-hari karena dia tidak mengupload dari keadaan rumah sekitarnya. Nek sing ngene youtuber ngene iki yo ya bari upload foto karo ndelok ngene iki yo foto karo alah foto karo iku pulang kampung. Kadang-kadang kok yo dikirimi video neh mbok menawa. Ya nang atus dodol. Kualitas kanu guys yo, kualitas gambare yo ora kaya HP ku. Dadi ndak HP. Sing penting ngeplok kak wis. Ya sing penting ngeplok yo dikeki ngeplok yo arep dimaklumi yo jenenge vlog-vloge ngono kuwi yo kualitas gambare yo ora kaya HP ku, lek HP ku ora larang. YouTuber kok pamer lek ora pamer. Sebab youtuber iku kayak HP-ne iku elek. Ora kena tinggung begawe, tinggung ngupload cedinggung merekam cediluk ngono modar. Ya tukokno le. Naem. Ora youtuber kok kono-kono ae. Iya dikirim peti. Iya, kok bayaran kirimi. Ya nduk nggo tuku HP ngono. Lho larang HP ngono kuwi lho sing tinggung ngono paling ora. Gue tambah tuku HP. 7 juta, paling itu paling murah 7 juta, 8 juta. Iya. Lha iki lho bayaran karek nambah sithik. Ora untuk pedet. Bayaran karek nambah sithik. iPhone kuwi lho. Regane ning gone nganu Pak Ponting kono larang. Pak Ponting iki Arifin. Mbah Ger dek kae angger cilik lah gane kan tak omong aku. Memang aku tak jenakno Mbah Ger iki Pak Ponting nanti Pak Ponting. Iku ning gone Pak Ponting kono lho. HP ngono kuwi larang-larang. Dhewe kan yo anu Arifin kan yo adol HP iPhone. Larang-larang. 15 juta ding ngene iki. Sing ngene iki nganu ge, pokok 10 nang munggah ge. Wah. Ya wis. Omong ae kowe ndang matur nuwun. Sudah sekian dulu. Matur nuwun karo pemirsane sedaya sampun ndongake anak-anake. Anak elek guang. Nggih, alhamdulillah ya bagi para pemirsa yang selalu hadir di kanal kami. Saya mengucapkan beribu-ribu banyak terima kasih. Lemah terus Gusti Allah sing bales iki aku yo urung membuat konten lah nyanyi. Akeh laguku. Aku saiki aku nyanyi se aku lagi bindeng suaraku. Aku yo nggak lagu parian piring ngono kuwi. Enggak marek-marek ana lagu anu. Urung tak nganu. Urung tak upload sebab itu membuat konten lagu itu memerlukan latihan. Aku ngono langsung iso. Jadi ini vokalis yang saya ajak nyanyi tentu kan asing dari lagu ciptaan pun saya perlu latihan, memerlukan waktu lah paling-paling yo 1 jam, 2 jam, 3 jam mungkin kok iso lagi diupload. Oke, Liguang mau berangkat kantor dulu. Matur suwun sampun ningali vloge channel Jawa. Guang rujak channel Jawa sing ngangeni. Matur suwun sedaya donganipun.